Enjaluk diiclik ping telu ben otak encer rara iki, perkara itungan mesti gampang halu. Iki kan 6 pitu. Iki 6 pitu. Telu ping telu. Songo kayak Mbak Bella. Lah iya, sing iki sing papat iki ditambah, iki puluhan. Gitu songo kilo 6 Mas Pek. Lek ditambah kuwi 6 lek diping dadi sok. Oh, malah tak pateni lek bikin gue malah aku sing emosi kokan. Monggo. Wis iki pindane wis langsung iki. Baik. Malah aku. Tekan Mas. Aduh, kok nih motek nih mburi yang kemana? Wong diomongi marahi malah. Lha bentuke. Bentuke apa? Ya carane ngono kuwi kowe iki diomongi malah. Yo ku mau wis bener. Piro berarti? 6. 7 ping 7 46 lho. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mbak Rara niku dahare napa karak? Suruh buka kalkulator, Bang. Tak suruhin nanti. Wis iso porong kowe? Bila lo wis iso bil ya? Nah, bila lo iso. 9. Lho nyapo kok moro-moro 49 nih lho nyapo. Mau jarimu 46. Jadi kan ngeping nih. Lah iya, berarti wis ngerti kowe. Wis. 3 ping 3 piro? 6.